Ya, isu-isu ini panake dolan. Tapi yo piye? Apa dolan yang corona? Ora dolan yo ora penak kabeh. Duit yo karek 2000. Tuku permen untuk papat. Woi, bro. Apa iki celak-celuk iki? Weh, Mas. Parno. Apa no? Ngene kali isu-isu ini. Awas ini penggolek iwak ning kene lho. Paling iwake gede-gede. Masa kali gedene nek iwak sono no. Ala-ala wong cikane aku golek ning kene ya neng asine. Tapi yo mbok pak iku mulai. Sopo sing ngopek iwak itu berantem. Ala-ala wong cikane yo mbok pak no. Terus tau ora kabare Parmen terasik iki. Parmen aku ora tau petuk cah iki mbok ilang ning ndi cah iki. Nah. Ayo jajal goleki lu piye? Ayo goleki Ayo. Parmen. Kono lho biasane tongkrongane ning kono kae. Kan mbek karet. Loh, lha apa Parmen? Oi, Delok Parmen. meneng-meneng. Aku tak ning tak digurno kali cah tak dedekan. Yo, nyubulo yo. Yo, dur. Mana kene? Tiket. Asudut. Bisa greng nang gator. Oh, Piye? pilih gas, pilih gutur atau petuk kuwe. Dama aku. Memang ning ndi iki? Ngir jet ngono lho. Jet kono ya waduh. Iya. Lerene mbek sapa? Arep mbek mati nang. Kae ning kono. Kono di. Mati. Mati. Mati lah. Mati ning ndi mesti ngene kok dira perlu basa saiki oge enek. Nah, boy. Nyetak e. Gerebuke ning omah goleki ngono wae. Ayo. Ayo mateno, mateno. Rene mbak aku. Jangan kena berani. Kok jangan kena jadi sasak lo cah piye. Oh, terai. Nah, beli rono. Ayo. Bocah kon lungguh malah ngilang gelok wong. Kono lu paling. Ayo. Kono lu paling yo. Dek. Iki opo kae gak mat ke? Yo, celuk-celuk. Mat. Dek. Woi, woi. Rene lu dik. Oh, malah ngilang ning kono. Dur mau apa kowe? 100 kali. Apa jekor mbok celokoke. Lho, petok to. Oh, mergon. Yo mah aku. Wes nang njero ora. Ah, mas ning kene. Ah, mas ning kene adem. Nah. Celak iki pasang lho. Pasang. Pindahan ning ndi we? Yo mah pinggir jet ngono lho. Tidak ame Pri sapa? Sapa prik sapa? Prik kono alo. Ya kan. Prik Bakal dicek lho ya. Yo. Oh, prik kae. Sembuh
ora tau petuk ya, wis cek biyen gak eling tapi ya. Di wong telu terus malah pindah kok malah ngomong ini. Lebihan nah. Kowe pindah yo ngomong. Kowe ngomong ra iso lho. Wis pindah ke. Wah, lha gene jere wong-wong sing cedhek omami jere ngariti. Yo mulai. Kan di rumah tempat apa kowe? Terus sapi telu. Wah, pedete gene tulis lewi deger-deger. Degar-degar kayak to. Oi. Medete iki. Ucul nek arek piye? Ini kan kita mengingat-ingat masa lalu kita. Enak. Guyu los. Piye ke pedet teman? Wah, iya. Jemur mat wis dodol. Cek arek loro iki. Iki mah panas ya. Kamu lah nih. Panas. Semulai sik ini. Enggak apa-apa to aku kowe denger-denger omah. Saya lagi jam piro? Jam 7 lho paling. Delok iki. Jam 7. Oh, jam 7. Wah, keren di jam. Becek. Wis Mulai. opo? Jenglong tok. Jenglong.